Swara sindene nyeper-nyeper karuan. Semua langsung tuwer. Ayo kudune iki lak ya nek jenenge pembukaan ya ayo. Alus. Dadak nek dandang ing jleng langsung sugeng dalu, sugeng sonten, sugeng ewan. Nah, kek ngono kuwi ora kok langsung piye lah ya. Saking semangat, Saking semangate. Karena yo jobe lagi banter ta. Oh. Alhamdulillah. Ayo coba baleni. Lumayan. Dari tadi suwuk iki deret deret suwuk dan nandang nandang jeng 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 salam budaya apa salam rahayu ngono ora. Coba nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning nang ning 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 nang ning nang ning nang ning nang ning nang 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 ning nang ning nang ning nang nang ning nang ning ning rang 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 rang. Salam budaya, lestari budayaku. Nah, ono kuwi ya wayang kok langsung. Yeay, kita bermain dengan senam pagi lah. Lah, kuwi wangun. Mergane semangat Bawane dhewe-dhewe yo. Wis ciri khasnya sing dari katane ngene iki lho, Mas. Lah ya ciri khas lah ya sing coba gawe ciri khas. Piye? Sesuk pamane kan gawe ciri khas sing ngetreng ki lah ya. Pamane tang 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 jeng jeng jeng. Muah. Apa malah malah medeni wong. Ya ora apa-apa. Wah, karena ya saiki sekarang zaman saiki wis bebas Berekspresi. berekspresi. Lah iya. Wis ora ono sing ketat-ketat saiki. Wis ra ono dasare ya wis. Los, los. Carane negara kita wis bebas dari penyakit-penyakit. Nah, ning walaupun bebas ya tetap berhati-hati. Hati-hati. Ah, tetap jaga jarak. Eling lan waspada. Saiki masyarakat lagi do seneng tontonan ning ndi-ndi akeh konser. Makanya kowe ya laris ya, San. Alhamdulillah, kowe kok ya ora laris to, Mak, kowe ya laris to. Riza barang kira mandek kok ya padha wae. Ya alhamdulillah aku karo Elisa kuwi saiki saploke kesenian dibuka kuwi liku EO ni ya sukses heeh. EO, EO. EO nek basane anu iki EO nek Kepanjangannya apa ngerti ora? ngerti Apa? EO ki E O E A O E O. Tak kira Elisa Orkarus tak kira. Lah apa ta? Ayo EO ki Elisa Orkarus. EO EO basa ngetrene EO. Elisa Basa Jawane tomber. Nah. Ora kuwi artinya apa Mbak EO Lisa? ki bahasa iki. Elisa Orcarus event organizer. Ya. Elisa tomber nek carane. Pinter yo. Sekarang sekolahmu dhuwur kok ya, Sa. Dadi kowe pinter ngerti. Ayo. EO singkatan dari Event Event organizer. dasare Organizer. Elisa iki sekolahnya yo pas karo tentang go event organizer. Sekolahnya ini go psikologi dadian ana hubungane. Ah, kuwi iki Jan-jan iki- jiwa kok. Anu aku ngerti. Kowe sekolah ning psikologi ki arep dandani Jiwamu. jiwane si Petro to. Oh, jiwane Bagong. Ose. Petro. Iki wah kowe iki ana gandeng cenenge. Ana hubungane antara kuliah ning psikologi karo ning marketing kuwi ana hubungane. Apa meneh Apa? karo EO kuwi ana hubungane. Apa Apa hubungane? Lho, ayo Lisa iki gawe supaya wong-wong iki do gelem nanggap wayang meneh. Kuwi ana gandeng ceneng karo psikologi. Mergane psikologine wong wingi-wingi kuwi wedi do nanggap wayang mergo ana rame-rame terus ndak kena virus. Lah, kuwi tugase Elisa. Apa jenenge? Menarik. Menarik njuk kuwi mau menambani, mempercayakan bahwa saiki wis ora ana apa-apa. Ngono kuwi. Wadah. Oh. Oh, ndasmu lah. Di kanan malah. Ya pokoknya aku lagi seneng banget tapi yo piye yo lek memanajemen ben nak dhewe kekeselen ngono lho. Ya yo kudune dibagi kaya Gareng karo Oriza kuwi yo ditarik. Ditarik Gelem. piye? Tarik tambang. Ayo. Ya ditarik bergabung karo awake dhewe golek konsumen. Sapa sing duwe gawe kepengin rupian-rupian, kepengin seneng-seneng nanggap apa-apa ya iso ngubungi awake dhewe. Nah, sesuk tak naifi marketing. Penting jenenge nek misale iso do mayokke, engko ada duwe campur sari ta, nah, duwe campur sari sinden ngetren. Engko nek mayokke entuk fee marketing, paman regane 5 juta, engko entuk tambah kowe 1 juta. Wah, lumayan ya, Mbak. Lumayan toh. Oh, lumayan. Makanya engko do ditawak-tawakke ben payu event organizer. Ngono ya. Siap, Ah, ya. iya. Lumayan untuk tambahan. Bagong, kok kowe iki lagi jedol ki ngandi e? Saka ngene Pak RT. Pokoke tak goleki ya. Lah ngapa? Ayo ngurus to, ngurus perizinan to padake. Perizinan. Lah iya to, kabeh iki kudu golek izin to nek arep mengadakan seneng-seneng iki. Oh, Lah arep iya. apa to, Mbak Siti? Anu, aku arep nyupitke anakku. Sapa? Sik, anakmu barep kae, jenenge sapa kae? Wija. Wija. Walah, wis arep supit. Tak urusane wae ngono. Wijang ki biyen wis supit ning pulih meneh. Oh, hati di Kok pengen pindah. Le motong kurang ngepok. Bisa ana turane malah pulih meneh. Ra dadi berarti. Lah dadi nduk saiki dipokke. Ngono mulur dhewe je. Bagong, Bagong. Jarene si Petruk ki duwe IO to, dadi iso nganu, iso ngacarake acarane awake dhewe. Wah, apa? Dijaluki tulung mbok menawa. Kok kono gelem. pasrahke Petruk wae. Karang kanca dhewe mbok menawa ki iso miring regane ngono lho. Truk. Ngene, Truk. Iki lah aku udakara ya sekitar 3 minggu kas lah apa setengah sasi kas kuwi aku arep duwe gawe nyupitke si ponakanmu Wijang. Ngono. Ra ya wis gedhe tuwa. Ora apa-apa. Wingi ya wis tak gawane bong supit, lek ngono wis gegedean. Ngono to. Tak kon ngerok meneh. Oh iya. Meng ketok cah cilik. Heeh. Ha iki kuwi kepengin nanggap si Mbah Waluyo karo sapa? Oh, Mbak Puryanti. Purwati. Purwanti. Puryanti apa Purwati? Purwanti. Purwanti, Gong. Purwati. Oh, Purwati apa Purwaceng? Wis lah. Nah, kuwi ngono kuwi. Nek meng kuwi beres, nek meng kuwi wae. Kuwi penjalukan saka anakku Wijang. Oh. Mergo anakku Wijang kuwi lak ngefan karo jenenge Mbah Waluyo karo Bu Purwati. Kuwi ngefan banget, apa ndak dina tontonane kuwi kok. Nek ning kamar, kuwi sebelum turu nyetel YouTube Mbah Waluyo. Wow. Kuwi nek sebelum turu, sadurunge adus nyetel YouTube Mbah Purwanti. Wow. Dadi sono datahe dhewe-dhewe. Oh iya. Saking ngefane ora ati. Heeh. Wong kuwi iso ta, Celuk? Kok ora ngefans cah nom-nom ngono to, Mbak? Ben-ben apa-apa ngono kok. Aku ya ora ngerti, malah selerane iki tuwek-tuwek e. Lah nek kowe iki selerane Bagong iki kaya ngono. Mergo anakku Wijang kuwi rak budaya. Budayane kental banget, ngerti ora? Ngene iki urip banget kuwi, uripe dienggo kesenian. Nek ora meking wegah wong. Tolak ngono. Isi iso iki diatur ya, kok karo Petro tak atur wae. Nah, kepiye kuwi iso? Kowe iso to ngatur apa kuwi? Ngurusi kabeh iki tak pasrahke kowe. Ora masalah, gandeng iki kanca dhewe ya ora nganggo fee marketing, dadine di diskon. Wah iya. Wah, lumayan kuwi, Gong. Ning kowe ya kudu ngerti regane Mbah Waluyo. Lah nang mau, Celuk? Ha tekono Lisa kae. Sa, Heeh. Mbah Waluyo ki larang apa murah? Ya lumayan. Nek nggo aku ya murah, nek nggo kowe mbuh paling ora ya 15 juta. Kuwi lokal-lokalan kene 15 juta. Heeh. Gek duwe duit ora kowe, Gong? Dede tenang. Kok larang ya? Liyane Mbak. Larang. Iki lagi Mbah Mbak anak Waluyo. barep ki ya mbok sing apa Umpama ngene wae Bagong, Bagong. Hmm? Kowe kan duwe manuk to. Ayo duwe kok aja kepiye nek kowe coco nek ora duwe. Maksudku ki ingon-ingon. Heeh, piye? Kae didol wae nggo bayar Mbah Waluyo. Oh, ini bar juara to manuke. Nek wis juara ngono kan larang regane. Kuwi didol wae. Heeh. Aning mayok manukku mung dinyang 300 e. Mbah Waluyo gelem ora 300? Ya ora, sik wingi kae jarene ana sik regane larang. Mati ngono kok. Oh. Eh, tapi Mbah Waluyo ki ora angel kok garek rembuke. Mbok sakmono nek misale Berarti dijawab, Niki ontene sak menten ngono Bisa biasane dinyang gelem. ya? Ayo tak pasrahke kowe iso karo Petruk ya. Butuhe Pokokmen manut. Oh, iki masalah undangan iki tak tulis bintang tamu Mbah Waluyo karo Ibu Purwati. Wes. Gampang kuwi Wah, apian iki- kabeh kok. Iso tak urus, makane engko nganggo aku channelku wae. Oh ya, sing anu Mbak Purwati sing ngubungi kowe tetep wang. Ya engko beres lah, Petruk iku kenal banget tok kuwi mbiyen wis tau. Oh, aku wis kerep karo Mbak Purwati iki, wis kerep biyen. Aku kerep mlaku bareng. Ngono lho. Jaman durung corona biyen. Ngono. Ya wis, saiki nyanyi ora saiki? Ora, saiki langsung diloske wae. Ya, Yen goleki. diloske tak Saiki goleki, kowe ya, ngurus tak ya, ya, ya. tak urus.